Nggih, mbancaki weton niku sing bener niku adus pripun, Mbah? Yo jange Pasane dhisik. gak poso gak apa-apa pokoke dibacake benulan penuh wetone apa. Oh, nggih dinten niku nih anu. Kelahirane sampean apa? Nggih, nak kula biasa niku, Mbah, dijeneng abang kali putih ngoten niku leres apa mboten, Mbah? Bener. Oh, pun leres nggih. Berabang rong piring, bubur menir rong piring. Meruwi dulure ya, sing awak siti kelawan toya. Sing lair ban sedina tenan. Oh, ngoten. Adi mbancaki wetone nggo apa? Engko nek gak ana, nggo sandinge pakem iku banjak ana. Kakang Kawati ya. Nggih. Wetone napa sampean? Kula Kamis Kliwon. Kumis kliwon cuma legi satu paing ngatpon sing wage. Sosok kliwon rebu legi kumis paing jumapon satu wage. Ngat kliwon senen legi sosok paing rebu kon kumis wage. Cuma kliwon dudu sampean banjaki. Nggih. Oh, Jumat Kliwon iki bancaki. Iya, Niku hitunge dinten pinten hari keberapa, Mbah? Dari saking weton. kumis kliwon nak 16. Nggih. Kumis 8 kliwon 8 16. 16. Heeh. Berarti dino 16. 16 iku lungguhe nggo jumah kliwon cuma. Iku banjak ana. Oh, nggih, nggih. Jadi sak wulan penuh. Oh, sak Lha koyo dhewe iki duwe hitungan ana karo gak ana. Terus nak kados dinten-dinten sing boten asal. Nak percadosane tiyang kan oh dinten iki gak oleh parane mriki niku leres napa mboten, Mbah? Iya. Nggih, niku kados pundi, Mbah? Geblake mbing. Kebelah. Keblake wong tuwa. Iku jangan-angen digawe apa gak kena, ya. Oh, nggih. Dige mantu, ge nyunat, ge apa gak kena, gecer jagung ya gak terik. Iku. Geblake niku tegese hari kematian nggih. Ya ya, Hari kematian sirike. orang tua. Nek tiba nggo jumuah kliwon iku gak oleh mblakrak. Kon laren nggo omah. Apes, naas. Naas. Niku saben tiyang hari naase benten apa sami, Mbah? Ya padha. Sami mawon. Oh dina iku mek 7, Oh, napa? pasaran 5. Dina 7 pasar 5 iku dadi suwindu. Suwindo. Ya. Jadi setahun, jadi seulan. Ya mek 7 iku. Lah 7 ku manjinge anak dhewe iki, ya. Lagi paing pon wage kliwon manjinge anak jagat. Sing kliwon nok puser tengah iki ngene dhewe. Jumuah manggon ana sirah, ya, cuma Sabtu ana gulu, 5 ana dodo, ya. 4 ana puser, 3 ana paha, ya. Nggih. Iku. Oh. 7 ana dengkul, 8 ana telapak kaki. Iku jenenge bumi pitu. Bumi pitu. Nek gak duwe bancaan nggo kuno ya gak duwe bumi pitu. Ya meruwi dinten 7. Lho, pekenan gangsal. Nglenggahi dinten Selasa Pon kang kelinggihan nek dina wetone Selasa Pon. Ya, nek dibancaki ya duwe bumi pitu. Lah bumi pitu kuwi wangi nyambut gawe sampe endi nggone ditutno. Sing awar lemah, sing awar banyu, Nyambut gawe gangsal. sing awar siti kelawan toya lho iku krama inggile kuwi. Kromo inggile ngoten. Jok lali. Nggih. Tuntunane wong tuwa. Dhewe karek metukno. Sing diceluk wali ku dhewe ora. Mbok wali songo gak iku brahmana sing nyetakno ilmu. Sing diceluk wali dhewe. Nggih. Lha nek ndek jimat apa aja ditinggalno teko awak. Kok tinggal lu jeding ya kari mbek jeding. Ya. Kok tinggal lu WC ya kari lu WC. Jenenge agem-agem iku segandengane rokok kasar ya. Lah tembung pitu niki wonten hubungane mboten bakale menungso. Ya Pak, tegesane ngoten. Menungso niku ibarat nak wonten pitu sing padha ngoten niku lho Mbah, wonten niku wonten Kembaran. kembarane pitu sing padha ngoten niku. Yo gak ono. Istilah napa? Pitu ku jagate dhewe kok. Oh, pitu jagat nggih. Sing kanggo melok mlaku tenan ndi nggone iku. Kanthi nggo awak iki lho dina pitu. Dina pitu. Nek dina nggo kono-kono gak ono. Ya, sing ono iku pasar. Legi paing pon wage kliwon iku ono nggo jagat. Nggih. Ha nek dina ku manggone ono menungso. Iku.
Nang pasar ku tunggu duwe. Iku. Nggih. Cukup jumuan nduk kono iku keliru. Dina ku manggone ana manungsa. Ora ana dikantilno nggo kayu tatal kayu jati. Iku. Terjadi nih. Sing duwe titik-titik 7 ambek 5 iku maling. Disaki terus nggo tatal. Sing Jimate niku nggih. Mm-mm. Jimate maling nggih. Iya iku tatal iku jimate maling iki dina. Nah. 7 karo 5 Lima. ngoten. Mulane digawe cagak masjid Demak. Maling tanah pulau Jawa sing kondang sapa? Raden Said. Ya. Iku. Brandal kok Jendal Lokojoyo. Ha iku. Brandal Lokojoyo. Digawe cagak Sunan Loretan ditaleni buk nang dudukno. Cek nang maren. Eling ya ngono ya. Nggih. Duk iku klambine aren. Aren iku wite ngetokno orang kaling. Nggih, kula kali. Awale jenengan sumerap panggonan iki pripun, Mbah? Gak pernah ditiru wong mbak nek turu sak nggon-nggon. Oh, Cuma jenenge wong ngipi ku alam ngipi. Ya dah. Alam mati. Ya. Iku alam padang iki sing digone dhewe. Alam padang, alam ngipi, alam pati ku dhewe telu. Kabeh dhewe nglakoni telu. Masih dadu piro isine telu. Nek mati ya digunting telu. Ditalani telu. Iku tanda lakune urip. Nah nek ngamek sandak apa sing dipangan hitungane nek nandur ya mek telu. Selamat jerembuh menungso. Selamat niluman sing mbok sawah jerembuh diutang wong gak balik nek menungso. Nek penyane anak putu gak bakal diutang wong. oh. Hitungane mengamek tanduran cuma telu. Oh, nggih, pripun? Selamat jerembuh menungso. Oh, kok kaangel nggih, Mbak? Yo gak. Selamat jerembuh menungso. Oh, selamat niku tegese slamet, mboten. Selamat yo niluman kuwi lho. Oh, Sing nyiluman. sawah. gaib Barang goib lho. Oh, barang. Terus nomor kali wau niku lembung. Jerembuh. jerembu niku. Jerembuh ku menungso sing utang rasa-ras nyaur. Wah, ini yo menungso. Berarti diceluk jelembung nggih, Mbah. Ora panen Jelembung. nyaur. Nggih, Jerembu. Jerembu niku. Jerem. Jelembung. Jerembu itu ada manusia. Jelembung. Yang tidak mau mengembalikan. Wah kan hitungannya membangun. Oh, nggih, wadah, Mbak. Hitungan babakan rumah tangga memang. Wajib lali. Masih ngelamar ku mang ya itu. Terus metu kabeh mbok YouTube. Mbah ngimpi wae lho, Mbah. Ngimpi panggonan iki lho, Mbah. Critane pripun, Mbah? Nggih, jenengan kadose wau ngimpi panggonan iki, Mbah. Pripun, Mimpi Mbah? kok ditiru iki piye didudukne sing asal usul tau nduk kene. Sing duwe ya wonge dhewe. Oh, lewat mimpi, Mbah. Ku biyen lungguhku. Oh, berarti jenengan kepanggih kali Prabu Angling Darman niku wau, Mbah nggih. Tutuaken nggih tempate nggih niki ngeten niki. Nek tempat peguron njaluk dadi apa ku ya ana nduk kene. Teng alas mriki, Mbah. Wis tau tak ramut ya. Njaluk dadi apa ya ana nduk kene. Dadi omah iki mubeng ini. Tempat kantor apa ya ana nduk kene. Alah, goib. Oh, alas, Kak. Iya. Goibnya gitu. Bukan gaib. Rindingan. Karena sejatinya kita hidup itu ada dua alam. Berdampingan. Yang satu alam nyata dan yang satu alam tak kasat. Ngipi. Alam mati. Ada makhluk lain selain kita. Mulakno. Nek turu ku aja angger turu melok isine dino minggu. Ndase dikelem dino. Oh, ngoten, Mbah. Contohnya pripun niku, Mbah? Kayak saiki dino 10. Nggih. Ya mujur itu lek turu. Nambah kok alas kok. Sak senenge ya. Engko desa yo gawe bayang bunder. Selasa pon kan sakniki. Ya, 10 ya. 10 Selasa pon. Niku kedah lek mangke lek tilem kedah mujur ngidul. Mujur ngidul. Turu nggo alas lho. Jange ditebek kewan. Gak iso kedisian lele. Jaya dina. Heeh. Ngomong desa ku duwe kanca gak tepak, sok-sok gawe gak tepak. Kedisian lele ngono ya. Jangan apa ngono iku.
bayi selamat. Selamat orang bilang. Iku kena biru wong sak dunia. Nek paham mek tuntunan dino. Lah dino ku ngamak itu kok apa itu kok dadu. Ya. Diitung teko etan iki. Dadu ku medune nang Jawa. Ono Caraka Data Sewala padha dene monggo padha. Bisa ora? Mbak Nesa bisa kono Caraka? Lek tasawala monggo potongo. Iku nek iso diwalik ping 3 tah sak karepe. Fungsine damel napa, Mbah? Kamu jaga keselamatan. Jaga Mundure penjajah teko Jawa tok ora teko dor-dor Kak. kudu walik. Heeh. Mata Bagama Nyai Jodopol Wasatata Karacana. Itu diapalno iki. Bisa ora? Mboten Etan. Nggih, Tan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 telepon ya 11 12 13 14 15 16 17 18 iku lho dino apik lho pol 18 itu Pol. iya Nggih. apa kok gak jelok 20 koyo Jawa ya gak wong kanggo tuntunan kanggo ngisi lanang wedok donya iki lanang wedok